matur sembah nuwun. Kaya ngono kuwi, Nduk. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Iya. Nadyan to awake dhewe sowan ana lapangan kene nembe sepisan iki ning gandeng Piyayi Purwosari Babatan Ponorogo iki piyayi sing tresna karo budaya, sing maindhit karo wayang, mula ya lapangan sing semene jembare meksa ora cukup ya, Mak. Mergo akeh sing kepareng rawuh mangestoni marang desa Purwosari. Ya, luar biasa. Ora mung ning Purwosari, marambah makaping-kaping saben-saben awake dhewe sowan ana laladan Ponorogo. Kahanane ya pancen kaya ngene iki kok, Nok. Piyayi le antusias, le tresna, le cinta karo budaya jati diri bangsa pancen kaya ngene iki becike. Iya, mula ya awake dhewe ngaturake panuwun. Wajib awake dhewe ngaturake gunging panuwun ing tanpa upami wabil khusus dumateng warga ageng masyarakat ing Desa Purwosari, Babatan Ponorogo. Ingkang ripalungguhan iki dalam rangka bersih desa ya karo sosialisasi desa bersinar desa bersih narkoba yen bersih desa wis cetha lamun to iki tasakuran sing ditindakake dening kabeh para warga masyarakat dipandhegani karo perangkat lan uga bapak kepala desa sing intisarine nyuwun marang kurbane Hyang Agung marang Allah Ta'ala muga-muga sedaya para warga masyarakat ing Purwosari tansah ginanjar keselamatan ya selamat lahir batin selamat donya prapteng akhir ngono ya Mas kaya ngono kuwi resik marang desane ngresiki penggalihe sing nggoni lan uga ngresiki apa papan-papan yang kanggo kebutuhane bebrayan agung mula mau panitia aku sangat condong aku sangat rumojong aku sangat cocok menghimbau kepada para penonton semuanya untuk ikut menjaga kebersihan di lapangan iki dicawisake tempat sampah utawa plastik mengko yen ngastor reget apa wae aja dibuang sak nggon-nggon ning wis ana ya kuwi wujute wadah kanggo ngregeti marang sampah-sampah mau pamrih bubar wayangan papan kene tetep resik kaya ngono Nduk. Lah iki maknane bersih desa ya ning kene iki. Kabeh melu handar bini marang Desa Purwosari. Kaya ngono kuwi becik Nduk, becik. Iya. Ewadene desa bersinar bersih dari narkoba awake dhewe ora perlu sinau ning endi-endi mung manut karo dawe para simbah-simbah biyen dadilan orane bocah dadilan orane pemuda utawa generasi kuwi gumantung saka triwiyata pawiyatan telung perkara ingkang sepisan ya kuwi panggulwentai Rama Ibu ana ing dalem utawa ana ing omah. Angka loro ya kuwi piwulange bapa ibu guru ana ing sekolahan. Dene ingkang angka telu ya kuwi lingkungan. Kuwi sing ndadekke utawa ngrusak marang para generasi gumantung telung perkara ning omah, ning sekolahan karo ning lingkungan. Iya kok. Nadyanto ning dalem panggulwentai Rama Ibu ki becik. Ana sekolahan piwulange bapa ibu guru kuwi apik. Nanging lamun to lingkungane lingkungan ceroboh, lingkungane lingkungan merusak, ora neh ora mokal dadi anak angel ditata, angel diatur. Ketika ada anak yang nakal, jangan 100% kita menyalahkan kepada anak itu sendiri. Namun sebagai orang tua, kita harus introspeksi. Kok anakku iso nakal ki janjane kleruku mapan ana nggondi kudu diolah-alih dhewe. Ya, ngono kuwi. Mergo yektine yen ana anak sing nakal, sing kleru dudu anake, ning wong tuane. Ngono ya. Kaya ngono kuwi, le milih sekolahan piye, le ngrawungke piye, le glowentah ana dalem ki piye. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye, mbuh 10 tahun utawa 20 tahun sing bakal teka, sing calone memegang tongkat estafet ya kuwi nyiseni marang kamardikane bangsa Nuswantara iki para nom-noman kuwi aja nganti mengko morale dadi rusak, pakartine dadi bobrok, mergo anane narkoba sing bener-bener ngrusak marang generasi bangsa. Aja mung nyalahne anake ning kabeh para piyai sepuh bebarengan nggatekke karo anak. Rata-rata anak sing nakal ngono kuwi mergo kurang perhatian saka wong tuwa, iso uga mergo wong tuane rusak-rusakan pegatan karo bojone ngono iso.
terus banjur nggih pelampiasan dadine kaya ngono. Lah padha karo Pak Lurah Purwosari iki, Pak Sukatman. Dadi lurah ki ya kudu adil, kudu rata. Nuwun sewu yen cara nggenku selaku kepala desa ki gelem ora gelem kersa ora kersa sirahe iki nuwun sewu pikirane diparuh dadi loro kiwa karo tengen kok ngono. Sing tengen kuwi nggih ngurusi nggih srawung nggih bekti karo para kiai alim ulama lan para sepuh. Ning sirah sing kiwa nggih srawung karo cah nom-nom sing gaweane baik ngono kuwi. Lho, ngono ki aja diseneni, aja digething. Ning ayo dirangkul, ayo dicedhaki. Men enggal entuk solusi mergo bocah nom janjane perlu kasih sayang, perlu perhatian sing kaya ngono kuwi. Iya, kaya ngono kuwi. Wis tepung ya karo Pak Sukatman. Wis wano yen biyen Pak Carik karo ketua panitia nalika aku wayangan ngene Pak Suwito biyen sing kepareng manggi awake dhewe. Wingi kae neng ngendi Pak iki? Nggih Demung nganti lali, kekerepen ing Ponorogo lali nganti. Teng Demung wingi niku nggih kepareng rawuh Pak Carik. Ya, Pak Lurah ya gerah yen ndek ben malah panjenenganipun nuwun sewu ana alangan kecelakaan. Ya, sing saiki wis sehat. Muga sehat sak teruse. Ya, lagi sore mau aku bisa ketemu karo panjenengane. Aku mau lak jam 5:30 sore iki wis teko kene. Ya. Lah kuwi ra ngerti. Ora ngerti lamun sing manggahke kuwi iki nuwun sewu Pak Lurah. Tak kira nek tukang kebersihan lho. Kok iso ngono? Mergo ora ana sing ndhawuhi kok turun tau pethuk. Lha terus ya dereng siram Pak Lurah sing ngangge kaos kae putih ora, coklat ora, ya toh. Ngono kuwi, aku ora ngerti. Terus karo Pak Carik dikandani, Pak Dalang niku Pak Lurah, ya ampun, piyayi le sederhana tek kaya ngoten niku, piyayi le prasaja tek nganti kaya ngono kuwi. Tanpa beda kaya Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Piyayine iki apa anane sabar, jujur, hidupnya sepenuhnya untuk diabdikan untuk kemuliaan warga masyarakat di Purwosari yang tercinta. Itulah Pak Lurah. Ya, mulai yang pidato mboten masalah Pak Lurah, pidato basa campur mboten masalah. Timbangane nek lurah pidato bahasane halus ning ora tau wayangan. Ayo. Nggih no mboten Pak? Ayo Pak tukang manut piyayine agal ora masalah. Sing penting tetep nyenengne warga masyarakate, ben masyarakate seneng atine, yen penggali padang nyambut gawe sregep, yen sregep nyambut gawe insyaallah rezekine melimpah ruah kebak berkah. Allahumma. Allahumma. Jamaah. Terima kasih, terima kasih. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
dumadi saka 5 dusun no. Masa. Tempel nyimput cepet utara, cepet selatan karo Kajang. Iya, terdiri dari 38 RT. Pandegane karo Pak Kades Sukatman sing nyatane panjenengane 2 periode ngayomi marang warga masyarakat Purwosari. Muga-muga genep ping 3 anggene mulyakake karo Kyai Purwosari. Ya, amin. Uga matur nuwun karo Pak Care utawa Mas Care Arif Saifuddin ya, Pak. Ugi dumateng Sang Ketua Panitia Pak Jonianto, Ketua BPD Pak Misnianto, ya Ketua LPMD Pak Haryanto, lan ugi bapak-bapak kasun di 5 dusun. Mbak Sumawan, bapake Pak Care kuwi ya matur nuwun. Lan wabil khusus dumateng ibu-ibu PKK Seni Karawitan SPMB utawa Sri Kandi Purwa Marwita Budaya Purwosari. Wah iya panjenengane mau sing ngersakake klenengan sore mau Tanjung Gunung mergo ganjane ibu-ibu PKK arep pentas nek nganti panjenengane ibu-ibu padha nabuh gamelan terus sing masak sapa. Mula panjenengane rela berkorban rasa nabuh gamelan engko wae bar wayangan den ditabuh karo bojone dhewe ngono. Iya ngono ya Mas. Matur nuwun ibu-ibu sedaya sembah nuwun ingkang tanpa upami Bu Camat ya Pandan Ramil karo Pak Kapolsek lan jajaranipun para sepuh ingkang kepareng mangestoni Kiai alim ulama ya Mas. Sembah nuwun. Kuwi dhisik ayo gandeng iki ana bintang tamune no. Sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Pacitan karo Mbak Lucy Brahman. Wah iya. Mbak Lucy iki domestik Ponorogo. Ngono kuwi. Sambene dadi waranggana ning asline iki dhek iki profesinya menjadi penjual daster online. Ya, PNS barang. Syukur jandes ngabehi. Ya, nyuwun slendro songo Mas Danang. Ngormati kalian Mas Gareng coba kaya apa serampake men seger. Ya, monggo